Saya saking menika nggih kula ngaturaken sembah pangabot ini kunjupun skandal pepodo paman kula tampi yen delung sami sang izin kasih dia Sombo Dimas Nyaki lan kabeh bae ayo padha ngaturno bekti marang pepunjing sira kang nembe bae Kelang sing manggirajo bekti kula punjuk nggih pamuji nipun anggir Sombo wilujeng nggih kula tampi bektinipun kula tampi dawah sami-sami kasih diane Paman Sumi Pangirajo nggih ayo pamujinipun anggir Setyaki bekti kula kunjung nggih matur sembah nuwun nggih Bobo sepuluh di Pangirajo oh ya mantu dawa kaya orang-orangan sawijiya Suku tidak bisa bekti kula kunjung ya tak sapa kudu panas Putri wong tua tantangan ya Lur kapundi wetu sapa aja do rame dhewe ya kene iki buneng malah do ya tak apa ya Udawa aku tak takon putu-putu rak do waras nggih kaya tu panjenengan wilujeng sami bedas wae syukur anu ya sakotara aja jek nanggon musike. Mergo bapakmu ki akeh ora patek laris. Mergo ndak do keceklik nanggon. Iki. Menapa sampun prayogi menawi ngendhanipun Rama Sepuh kados ngaten. Ya ora kok iki rada bulan setitik. Kejawi saking menika manita mangan sak sampunipun lenggah kanthi prayogi basan aso atas asat dhewe menapa dados wigatos sing karsa diupitani penggali kanthi anggenipun lakon kok sajak Anyawati nggih amit sewu menapa kepareng kula badhe matur nuwun Purwomadya ngantos usut kula parangaken Iya kasih dan matur sembah nuwun. Estunipun suwan kula menika nggih. Tuwi kawidatanipun anggih Kretna sak kadang. Lan sak keluarga isih matur sembah nuwun. Angka kalih ngaturaken anangipun anggih Joko Pitana dumateng anggih Bathara Reswari. Kula tampi menika mangke sak pundhipun paman sendiri anangipun Yai Joko Pitana bilih sampun kula tampi matur sembah nuwun. Lah angka 3 perlu menika nggih kula sawanika dinuta kaliyan anggir Joko Pitana supados sowan wonten Ngabyantara Kraton Ndorowati. Ingelisipun badhe nakinaken yen cara gamelanipun ngaruhaken Jalan kula sawanten kepanggihan wonten Ganyas menika wonten rawuhipun anggih Baladewa. Nanging papanggihanipun dereng atus paripurna mbok menawi penggali anggih Baladewa boten cocok kaliyan swasana saengga ucat saking palenggan. Lah nggih kula kepelajar wonten Gandolwati badhe nakinaken menapa anggih Baladewa lenggah wonten Ndorowati. Iji kados boten wonten warana pendidikan menapa-menapa badhe matur kados pundi wong sangetipun bilih pokokan menggang wonten Ndorowati larangan sampun cetha lenggah wonten Ndorowati. Nah tak sampunipun ngaten menapa kepareng bilih anggih kula sawanka badhe jempil swasana sekedhap kemawon. Kula badhe pepanggihan kaliyan anggir Baladewa menapa kepareng kula ngempil kawarga. Kula sumanggaken dhumateng Paman Koko Prabu menika pamanipun badhe pepanggihan dhumateng panjenengan. Tak temonan disebut.
duka yayah sinipi kumerjet pepadone lambi jejepe ngawingo winggis Dinapi muka wirto kabarangan Candran yo pindho kembang ora mari mracih nanging to duka yayah cilik Mitra kocak mundar mandir hidup mangong Cokro Nuwun sewu Mas sampun gak sawetawis pamanggi padarji awit pangestu dalem anak Prabu winantu kami dadan syukur bila disini kula sampun nyer bilih dengan dipun utus sekalian dari Joko Pitoro dari panjenengan kok pinangka dados wakil ratu menika sampun sak trepipun bilih dengan menawi dawuh nggih ing supados madosi kula wonten Ndolwati gandeng kula sak menika wonten Ndolwati sampun pepagyan kersanipun pamanggi badhe kados pundi ngeten nggih rikala semanten pepagyan agung wonten negari Ngastina menika pepagyan kok dereng ngantos paripurna panjenengan dipun suwuni penerbitan boten kersa ketika malah koncat saking palgah lah kula dipun utus kaliyan agen Duryudana supados panjenengan dipun apipun ndur malih dipun tenggo-tenggo rawuhipun monggo dipun lajengaken anggenipun sami pirembagan bab negari Ngastina sakmenika pertama anggen kula ngoncati pemagyan kok jalaran kula niku boten cocok kaliyan pendhita ing manjing wonten Goro Ngastina menika. Oh, ngaten nggih. Pami boten cocok pendhita ki mawon. Boten. Kanthi wonten pendhita dalam panjenenganipun pendhita menika wau sok sinten boten cocok kali panjenenganipun pendhita badhe dipun lereni anggenipun dados Nararaja. Tinimbang kula kewirangan antos dipun kendelaken anggenipun dados Nararaja kula tak ngawon. Kula pilih boten ngertos menapa-menapa kados saking menika kula cacing pepagyan. Dados dengan boten kersa ora boten kula badhe medal saking golongan Kurawa. Mireng. Lho. Tas nembus kok yo mak metu ki. Araya ditutuk kanthi paripurna kaya. Kula menika boten namung juta kengkenan nggih. Kula menika tua-tua nang juta ngrampungi. Kersa mboten kersa monggo kula dhaken kula boyo kundur wonten negari Ngastina. Ngaten mawon. Menawi kula boten purun sampeyan ajeng napa? Lah iki. Ramping wis. Dekate kepepet ya kula. Panjenengan boten kersa, panjenengan ateges puguh, kula puguh. Panjenengan dilapa? Nggih, kula niku boten namung juta kengkenan lho. Boten namung juta utusan. Sepuh-sepuh kula menika juta ngrampungi.
menawi mboten kersa kepeksa kula kudu pani peksa. Budi kula sebatani bogo badhe kula ayoni kepripun? Sampai ajengani Baladewa. Dereng ngertos pun dadi Baladewa sampai durung tau ditendang Baladewa keparane. Ngantos dados kejoting manah kula sak sampun koko aku dupa-dupa dadah sinuki. Sebabe dalan Koko Prabu kula malah boten duga bilih muja kamurkan sampun nerak paugeran negari Dwarawati. Kamangka peranatan Dwarawati menika setinggil menika papanipun nalika medal sabda boten kagem papan mujo kamurkan. Dados Koko Prabu duka-duka menika wau langkung-langkung mulasara dhumateng sok sami-sami menawa istripun boten prayogi lan boten kenging medal Dwarawati pinangka dados ajanging peperangan langkung-langkung wonten saklebetipun kejatuh. Wah, yen cara Dwarawati ora kena sitinggil bugawi duka yarasi boten kenging. Wah, yen cara madruk dibas langsung pisang gor-gor pokoknya. Dalam pungkakannya gor ditempung wis ra eling apa-apa, eling kuwi wis anane ngetok keliku bludrek. Saya nek krungu rebab ra seru kaya tak pancal-pancal wae. Buat biasa terseru kok nganti kaya curu. Gekel aku. Ampun duka menika nanginipun nyocok penggali sesami-sami. Oh ya iki rada guyon iki rada serius ngono wae. Maro nanti ki mano. Ratus. Iki Koko Prabu sak menika kula nyuwun sak kawis Koko Prabu tetedah. Aku ngantos duka kados boten prayogi. Ya sing gedhe pangapuran ya. Lalu kakang yang miresu jengkel yang keringane kemut-kemut sirahe jur masuk angin. Nggih boten dados menapa. Nanging namung ingkang kula watosaken saklengseripun pamandarya sing kuli menika wau ingkang kula watosaken boten namung jembok menawi sampun gelar radio bolo segelar sepapat. Ingkang kula watosaken menika mangke ringgan dados grojogan. Wis tak adeg nggih. Purkakan ora. Purkakan mitoi dipalilayahi yen to negara Dwarawati tak wajane peperangan yen paman Suni Bawadi bolo boten kenging. Langkung-langkung menika perkawis
perkawis dadi tiyang-tiyang Ndorowati perkawis perkawisipun Koko Prabu kaliyan tiyang sanes sakjaminipun wonten Ndorowati. Terus pun kakang kudu kepiye iso meper kawonane paman Suri sak menika ngaten kenging duka lan ngawontenaken peperangan agung nanging pados papan ing sakawatawis radi tebih saking wongkon Ndorowati. Nadyan ing mriku wongkon Ndorowati nanging wonten sak lebetipun wana. Pun kakang kudu mandi wana ngawas iki wana gladak ing wis pun kakang wis manut karo perjanjian Yesus iki Koko Prabu. Dimas Nyaki Koko Prabu Baladewa derekno kok menawa Paman Suri wadi kula nyebaken jauh Koko kakang itu tata-tata sejarah itu nyebaken jauh untuk par ingin abdi madhel pasilan mengkono kakang itu songgo dhewe pensun manjing kedaton sakwise paripura Rama bakal pamitan marang Ibu Musa sang Patiwa. Banjur kakang Koko Prabu Baladewa bakal manggi Kakang Semar. Suwawe kodhaken Kanjeng Rama diwaji. Oh. Purna sabdani ngalindri. Anu wisabdo Brahmana Raja sabda iku pangutap Brahmana iku pendhita. Malindra yen to ngendika secap warata yang sanegari pindho. Putra kesonan tumani delancang sira datan ruwebek mangsine lahal sapa kudratur. Jeng saking damel gati kula sang Mandhawa Pandhawa sang Rata wiwit Jawata ing Lagya minta ayu santi ning Jawata.
mundur pun dulu jaya ameng tubuh. Kang pikir untuk bojo datang kerso keten ya untuk kepanggan datang kerso kinarak cipalik di keten waktu sangatkan seribu dono pratopo. Sinambi kerja kerso cek waktu bukulo gadal kan cuma kedandayan kami. Paripurna reksani kerso terus kemajuan tentangan misalnya ketanmanan lu. Si Brumanti motor panti di dono. Sinali kumpul dari dalam di balik dosen pihak nanti bokso untuk sangat bersinali dia. Berbeda sering pihak yang untuk kawis kawan latur sisi dasar sudah sering warno marmo yento kacodil. Saat itu sinali bro hampir saling berdosen di lejar penggarusan loko. Yento kacodil Indo nangisi kedoro.